dihukum. Siap. Hukum nyanyi, nyanyi ini manut kantor narpe dan kamu, oke? Ya. Siap. Dua. Satu. Bener. Tadi kan berbeda. Tiga. Ayo temen lu. Boleh.
Siap angkat. Dua. Siap-siap. Dua. Tiga. Umbul-umbul, nek wong Jawa umbul-umbul. Kita mau memasang banner, banner di pinggir jalan kan. Nanti bertuliskan ini. Nah, oke, ikuti kegiatan kami Risma untuk memasang. Sekarang mau mempersiapkan empring. Nah, empring bahasa Jawa nih. Bahasa misalnya bambu. Nah, oke tulisane. Eh, kok kuale? Kuale. Nah, lomo ora marahi tuno. Nah, nggih. Jadi oke, iki jenenge Esa. Esa iki siji. Enggak ada duanya. Ya kan. Hah? Ora tala. Wah, gak kae wis nyat banget. Oke, cuy, aku arep gaji, cuy. Aku sudah nggak cuci ya. Ikan ayam rasa. Ikan ikan itu. Bangku pakunya pecah lah. Talenya. Salon talenya. Sisa. Cagalah. Kalau kita
Jadi kan dipanen nangku. Heeh sih, tahu apa? Jajan mati jajan. Mas sing gawe sing ya dikene ratusan ini Mas. Heh? Sing ngarang ngene iki kok. Oh, dikene lama. Kamu tiga kali. Nanti nanti. Apa tuh? Berbodo? Atau biaya? Tangan buat anak saya mau ngengrengan anak. Progres maju. Rapat itu hujungan saat dunia. Arab ini ki saat dunia. Gak itu saat ngaku lagi. Pas ngomong. Lan, agenda kan lan. Sebetulnya cuma nggak lampu led. Larang yo. Kayaknya jamai larang kok. Semua jadi lampu led tuh. Ini penghitungan, bukan penghitungan suara ya, ini penghitungan bambu. Kalau penghitungan suara udah selesai. Birok. Oke, ini nunggu mringe komplit. Sikit lagi nugeli besi. Nek wong ngene suki mesti nugeli ya. Sing ditugeli besi. Nek kok seta bendriat. Nah. Oh, sama melu guyu. Iki aku arep apa? Arep masang banner iki dua tempat. Liyane salah dhewe mengidul. Dadi ya iki aku dhewe wae dur nang arepe omahe Pak RT karo nggone Mas Karwanto kono. Cie. Sopo? Oke. Hah? Lah. Oke cuy, ini arep pasang dengan yang arep Pak RT dulu masang gambar. Halo, HP kok jadi gerujuk lo? Jadi gerujuk lo? Oke, lo ngono ta, sentimen ta. Oke cuy, gue sih patahin sih kayaknya, jadi gerujuk. Oke cuy, ini lagi masang. Wih, Pak RT ini malah ngopong gue. Mantap Pak RT. Birol empat. Ya, udah empat. Gimana sih? Dengok. Ini. Dengok sih. Kemudo. Hah? Kemudo. Kemudo apa? Kemudo tiga. Belajian satu. Berarti masih satu? Masih satu, satu belum. Coba apa? Satu lagi. Aku ngumpul netangku ya susuk. Di kawan saya ya mas? Di kawan saya ya. Oh ngalor, mana gede? Oke, lagi lo seluruh. Oke, pas di teko aku lunga. Wahai. Bite, halo. Oke, jangan lupa subscribe, like, and share MCB Prambanan. Jadi, Ribon. Nyeting klub ya, Mbak? Nggih.
iki siji lar lar lar. Oke, iki. Oh. Kaje, le santok kaje. Oke, kene. Iki lu dicat ya. Oke, iki arep masang nang kene, iki bae kene. Nah, aduh. Nah. Woi. Hah? Kok kono kari? Aduh, ketutupan kam. Sorry cuy, ketutupan banner. Eh? Ayo dipinter ngono ta. Mau mung gak sih, guys? Sakit. Balik-balik. Nek munggah kene sik anu Mas Sigit apa kowe ora melorot mudun. Sisi iki. Ah. Kowe tanggung. Wis sampe. Iki wangun meneh ana fotomu coblos ngono ki lho. Ya ya wangune enek apa fotomu? Heh? Oh, biasa jenenge permainane menang kalah biasa ya. Aku menang. Ora main yo. Ora main kok. Iya iya jenenge permainan kan jago siji loro. Ha iya. Lha kok diwangun nang? Mbok masih santai Mas Get. Oke. Iki mau. Kemarin di kono ra. Wes. Eh, masih ngelor kono iki Kak Ira. Ngene Pak. Isa ra? Ngene. Isa. Sudah sih kayak. Eh, iki rampung masang nang pojok makam pule. Iki saya kurang siji engkas masang nang lore ngene Pak Karmanto. Apa kowe? Iki Mas Sakti takon njaluke siji engkas dinggo apa? Dinggo masang nang elor berarti iki mau kurang siji jebule lah. Sak ngerti ku loro jebule tambah siji engkas. Iki. Sing kene apa sing elore kae? Mas Git. Ora arep dipasangi. Eh, arep pasangi sing pojok kene apa elore kae? Oke, kene wae. Ya. Sang lah, cuma sang lah lho. Mergane tengah barang. Oke, iki gari lagi nunggu siji. Aku tak ngobrol-ngobrol sike nengene mantan Pak RT ya, mantan Pak RT. Iki ngomong kamu kan medio ke, mama mau bukang tup. Apa? Hai. Los. Ini susan. Ini. Ini namanya Vira. Nek kocok pecah ki cantik. Ganti anu asu dhisik ya. Nek aso. Ah dhisik tanggo anu ae gebetik ngono kuwi jek. Oh. Wis karo soran kowe arep ganti dhisik lho. Cetak yo enak. Dolah ae kuwi ngono kae lho, dengan lho dia kuwi jane. Oh, kae. Wis kae ro kae. Paling pati piro ya? Nah, bensinnya murah banget ya? Murah banget ya? Piro, Bu? Ah, wingi ngene kene entung payu lho 100.
tak dhuwurke sithik ra gelem ya. Hah? Smartfren. Kan kudu tuku kertune, smartfren. Ora nganggo kertu kuwi ra iso aktif. Padahal kudu tega. Sepeda ewu ngerti gak? Untuk kan masih belum nuku. Mana ora? Hah? Apa nih? Ya aku ingat dengan Mas Yuli sih. Oh, lah Mas Yuli kok. Oh. Sing kae terus ya to yo. Ngedropan kan. Nek dino ya awake dhewe ra aku. Ya aku karo cacese sisan ngedol. Nanti flash disk ora ana iki. Durung ana. Durung ana. Eh. Apa nih? Ora lah. Engko anu tengah bareng kok Oman Rayo. Kok sik anu sik. Lor kae ono ae. Tak tak kae iki kae. Lor kae ae. Yo metu Metro TV apa TV Bandung? Hah? Apa majalah Tempo? Anu. Apa kae? Patroli. Lho patroli. 86. Oh, 86. Oh, apa nih? Iya. Ora arti. Oke. Oke, sekarang ini memasang request dari Bapak RT, yaitu katanya di depan Bapak rumahnya Bapak Santoso. Akhirnya kita kasih spesial pakai telur karena oke. Iki tulisannya jagalah sholat walaupun kita bukan orang yang baik. Kelak sholat itulah yang akan membuat kita menjadi baik. Oke. Saya aku. Nggak ngerti.
Oi, ijar. Oke, cuy, iki wis masang-masang, wis rampung. Cukup semene wae vlog daily life sore ini kegiatan bersama Risma Patra Bawan. Sampai jumpa di Oke, sampai jumpa di vlog berikutnya. Salam MCP.